Ya, oh. Kene kelatan panjenengan Mas Omek, Kabupaten Malaysia. Sudah Mas Omek, salam buat keluarga wonten dalam mundu ya. Mas Omek Malaysia, salamipun dipun aturaken keluarga wonten dalam mundu. Sugeng dalu mundu. Gibran Bapak Rena, Ibu Rena Kampak. Salamipun kanggo warga Kampak Modo Lamongan. Sugeng dalu. Ya Abah Suwadi wonten Kalimantan Tengah. Sugeng dalu Abah Suwadi wonten Kalimantan menonton live streaming nuwun. Tak parani aduh to Dik mongno rukti karep hati cerit bareng saiki ketemu kowe tega ninggal aku ala kadir cerit kaya semenda dadaku lo tumetes nelasi pipiku yen pancene ora tresno ya kandha sing prasa cak-cake yo aja gawe gelo ati ambu muti aku ora bakal kendali cerit kaya ngene lakonku doi kaya apa biyen ngopo kok dadak ketemu iki lo yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase biyen nalika budal
bojo